Pak Dewi Tulung Agung Kediri. Kini mereka dipun atur panjenengan spesial buat Mas Tejo. Ayate saking wonten London, saking panjenengan Mas Omek ya. Isban malih kangge Mas Tejo yang makan wonten London. Pak Andri, salam buat Pak Andri bakul wedhus Naman. Pak Gilang RT Banjar, salam buat warga Banjar. Sing wedok-wedok tok, silakan gak oleh. Wedok tok ya. Iki lo. Ayo. Pak Imam Sayur pindah. Delok kok Bu Dewi. Nangisan jroning atiku. Sawi siswi ramah. Tinggal kerja deh, tenang. Ya kamu betul dia mung sambat wae kok. Tak suwun rino lan wengi. Jaluk apa? Moga-moga Gusti ngejabahi. Turi putih. Soga pananggonmu bali. Taunono windonono ta'anteni ning pojoke tresna balok rangka bebasane dhewe mangaton ton cah kae wae aja lali pawaliku tak eling-eling mono kang mas